Bismillahirrahmanirrahim. Mulakno jenengan bertahan ae ning galek niki rata-rata akeh wong alim Pak Camat mriki. Jenengan asline galek napa mboten ya? Tulungagung. Galek niku kathah tiyang alim. Wong Mbah Buyut kula niki nggih galek Mbah Asnawi mriki. Galek niku wong ampuh-ampuh akeh. Aja sampe ning galek iki barno wong ya kuwi mang waleh cedhek pondok, waleh cedhek madrasah. Mosok engko pondok sing ramekne mek gur wong jaba tok luar galek. Madrasah sing ramekne mek luar galek tok aja sampe. Nek iso wong galek terus nyetak kiai, nyetak kiai, nyetak kiai. Krana salah satu kunci padange ati niku nek cedhek kiai. Untuk kaya Pak Camat iki walaupun omahe Tulungagung, tapi ning galek kok ahli silaturahmi. Khususnya ning para masyayikh, positif atine padang. Saestu niku Pak Kapolsek. Saestu niku. Karena apa? Fa innallaha azza wa jalla yuhyil quluba binuril hikmah. Karena sesungguhnya Allah azza wa jalla menghidupkan hati yang mati, hati yang gersang dengan cahaya ilmunya para alim ulama. Kama yuhyil ardhal maitata biwabil sama, seperti halnya Allah menghidupkan bumi yang mati dengan turunnya air hujan. Mulane nek sowan kiai kan ragat nggih mboten patek kathah to. Saiki wis mek monggo Mbah Yai, malah sing ngetokne kopi kadang kono, sing nyuguhi kono, kadang ade yo wis salaman bablas ngono ae. Malus 12 ora patek ngrenjel, kadang wis ora nggo apa-apa, kadang ade malah mek sambat. Para kiai, para tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus doyo tokoh masyarakat ngundang ingkang tansah kula hormati para pengurus Nahdlatul Ulama baik suryatan au tanfidiyatan ingkang hadir, lan ingkang tansah kula hormati segenap pejabat pemerintah ingkang hadir, wabil khusus panjenenganipun Bapak Camat ngundang, lan ingkang tansah kula hormati Bapak Kapolsek ngundang, lan ingkang tansah kula hormati Bapak Dan Ramin. Allahumma amin. Nek ditoleh dada-dada barang ki nyapa? Iki kok kira ngaji apa nyapa? Gumun karo wong-wong sing ning ngarep-ngarep mak-mak iki lho. Ki sire ngaji apa golek story? Dados hal sing paling perlu kita syukuri niku kok mlebu bulan Maulid, alhamdulillah ae dhewe niku cek duwe rasa semangat, cek duwe rasa gumregah ngegungne utawa mulyakne dina kelahirane Kanjeng Nabi. Sangat beruntung keranten punapa mungkin wonten beberapa kisah yang sangat masyhur, wonten tiang kafir sing ngarep ora usah kemrecek kae. Biasane wong caper-caper ngene lho. Gen tinggep ngono iki kadang gen disawang ngomong engko nek wis ra enek sing gep engko wirawiri. Wis ngono kuwi. Niki mengke mbuh cetha ora cetha pokok bar wayahe bar ya mulih kula mari selak jam kedua selak pindah. Materine tersampaikan apa ora sembiarang. Ya bakal kemrecek kae sing ngarep mbuh petung apa. Tum-tum duit parkir paling. Jadi alhamdulillah bejo-bejone wong sing ning donya niki ya salah satunya ya dikei nikmat Islam, nikmat iman, mariku ya cek ditakdir gelem ngegungne dina kelahirane Kanjeng Nabi. Keranten punapa wong niku nek gelem ngegungne, gelem mulyakne dina kelahirane Kanjeng Nabi kadosta panjenengan-panjenengan niki insya Allah bakal entuk syafaate Kanjeng Nabi, bakal entuk pitulunge Kanjeng Nabi. Sejalan kalian dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man addoma maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sapa wonge sing gelem ngegungne, gelem mulyakne dina kelahirane Kanjeng Nabi, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah, bakal entuk syafaate Kanjeng Nabi. Dan syafaat itu sangat kita butuhkan. Keranten nggih modal mlebu surgane Gusti Allah
nek ngendelne ngamale ae jelas ora nutut apa meneh ae dhewe iki dalam satu kehidupan ki apa ngumun aku sing mburi wis wong caper wis kula ngumun panggah ngono ae ora ngatek ora wirawiri ora bengak-bengok pokoke nek acara biasane ngono kuwi pengen dinggep biasane dadi angel masa ngomongin nek wong kemercek angel jadi ngene mayah ra tenang ngene ngaji jadi wong iku kok gelem mulyakne dina kelahirane Kanjeng Nabi niku entuk syafaate Kanjeng Nabi lah berbicara tentang syafaate Kanjeng Nabi niki wong niku sakniki paling yo ratek kepikiran kadang mek krungu ning kono wah engko nek ngene entuk syafaate Kanjeng Nabi wah engko nek ngene entuk syafaate Kanjeng Nabi ning ya Allah terkait ngomong nih syafaat niku pripun bentuke niki wong niku kadang ya ora paham ora cetha iki dineng-neng sik Pak oh enek iki ning desa Gondang iki masyaallah apa-apanan iki wis ora usah kok susu bene mesakne anake wong Pak ning ndi iki mesakne lho dineng-neng mesakne pengap-pengap dijak medal mawon mesakaken pengap kados e mesakne ditulungi Pak Banser dikasih jalan kasihan dimiki mikmu piye iso dimiki kowe iki kaya duwe mik kowe iki nggih mesakne biane pengap keranten kula pengalaman gawe acara ndik wingi nek mulutan kula niku sing semaput 5 biane pengap ngeten iki lho sek-sekan ngeten iki lho lah niki wong tuane kudu peka bahaya di sisine mawon Bu ampun ngengkel bahaya mesakne putrane anu teng wingking dijak ning ruangan sing angglong bahaya mesakne jangan dipaksakan kasihan lho langsung meneng toh aku iki ngalang-alai bedan Pak kene nah samu lho langsung meneng pengap kuwi mang marai sak liyane lekekmu ibur keten ababmu kecing lah wis ngene wis ora usah kemrecek neh tidak ngalem meram sing ning buris ngowoh-ngowoh ra kulino nyang wong ganteng sing ning ngarep mah heprek nek ra ngono mah dada lah dadi kaya panjenengan niku bejo-bejone panjenengan sing duwe nikmat iman bar kuwi duwe nikmat Islam bar kuwi mundur Pak Bu nyan manut kula pun to lah gen angglong anake jenengan manggah ning kono wae. Lah, dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man adduma maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Sapa wonge sing gelem ngegungne dina kelahirane Kanjeng Nabi, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Bakal entuk syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah ini terbukti uang gelem mulyakne uang gelem ngegungne dina kelahirane Kanjeng Nabi. Ini terbukti ketika ada saudaranya Rasulullah yang bahkan sampai akhir hayatnya tidak pernah iman kepada Allah dan tidak iman kepada Rasulullah, bahkan mati dalam keadaan kafir, bahkan sampai dinas di dalam Al-Quran yang bernama Abu Lahab di surat Al-Lahab, tabbat yada abi lahabi wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayaslana rong data lahabi wa mraatu Abu Lahab sak bojo-bojone niki bakal diobong ning neraka sudah dinas di dalam Al-Quran karena Abu Lahab pancen sak liyane kafir niki wong niki wau yo penggayane ora jelas dan selalu berusaha untuk menggagalkan dakwahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah Abu Lahab sing kafir sing dinas ning Al-Quran niki ketika selang beberapa hari setelah kematiannya ponakane niki wau mimpi ketemu kalian Abu Lahab. Di dalam mimpi Abu Lahab ini tadi karena seseorang yang tidak iman kepada Rasulullah dan seseorang yang tidak iman kepada Allah, Abu Lahab ini kau mati dalam keadaan bengep, dihajar malaikat, bendino dihajar. Singkat cerita di dalam mimpi Abu Lahab matur kalian ponakane,
mantun matur. Artinya apa? Aku ki mati dalam keadaan kafir, aku ra iman karo nabimu, ra iman karo Gustimu. Aku bendina dihajar karo malaikat. Ning saben dina Senin aku ki dikei keringanan siksa kubur. Malaikat-malaikat libur nek nyiksa aku. Bahkan tidak hanya libur, di selas jari-jari Abu Lahab selalu mengalir air-air putih, air-air minum untuk minuman Abu Lahab. Singkat cerita, kenapa kok malaikat-malaikat itu memang iso libur, iso tanggal abang nek ngajar Abu Lahab? Ternyata memang dulu ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam lahir, Abu Lahab ini pernah bahagia, pernah bersodakoh, pernah memerdekakan budaknya yang bernama Thuwaibah. Akhirnya karena kebahagiaan Abu Lahab dan karena sodakoh Abu Lahab di hari kelahiran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, sedaya ingkang hadir atine padang, pikirane padang. Ning yo niku wau meringati maulid Nabi niki ora cukup. Saya nek mbuh gumun aku omong sampai kleru kabeh. Muni maulid maulid. Kalau kleru yo ben. Dadi koyo meringati maulid Nabi ngeten niki ora cukup kok ide niku mung kumpul-kumpul bar kuwi terus cukup barno acara ngeten niki, terus barno cukup mangan-mangan, mboten cukup ngoten niku. Lah terus pripun kedahe sing leres niku? Ketika masuk bulan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awake dhewe kabeh wong mukmin niki, khususnya wong Islam niki berusaha menanamkan rasa mahabbah, rasa cinta terhadap Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ojo sampai awake dhewe niku dadi wong mukmin, dadi wong Islam, mlebu lan maulid ngene iki jek disibukne karo perkara-perkara sing nuruti hawa nafsune awake dhewe, atau bahkan perkara-perkara yang hanya menguntungkan pribadi kita, yang tidak bermanfaat untuk masa depan kita. Artinya sing ora enek belas tujuane akhirat. Aja sampai keranten punapa jenengan sok bakale milik, bakale meri karepmu dhewe. Nek jenengan ket sakniki ora mempersiapkan rasa mahabbah, rasa tresna dateng Kanjeng Nabi. Contoh ora usah angel-angel. Pengen ngaji enek info ning Gondang ngaji Argus Ikdam. Enek sing mangkat ke jam 3. Enek sing mangkat ke jam 2. Enek sing ngenjeri enggen ke jam 4. Songo enek. Wonge teko? Kudung apa rupane? Ndak. Niki padahal mek trimakno pengen ngaji ngeten niki. Lah nek jenengan sakniki ra ngawaki, wis suwibuk wis aku enggak peduli arep mulut-mulut ini gak peduli. Pokoke aku wis nyambut gawe. Nek ra ngono pokoke aku wis iki mek enek urusan. Nek ra ngono malah luar biasa, malah disibuk nih karo hawa nafsune, wis nuruti mororono gak jelas. Kegiatan-kegiatan sing ora enek manfaate, kegiatan-kegiatan sing ora enek faedahe. Niki eman-eman nek mlebu bulan Maulid ngeten niki, piye carane panjenengan ning atine awake dhewe sing atos niki wau dipupuk rasa tresna, rasa mahabbah ning Kanjeng Nabi. Lho Gus, terus carane mupuk rasa mahabbah, rasa tresna ning Kanjeng Nabi niki carane pripun? Dawuhipun Imam Nawawi Al-Bantani, kalau kita ingin membuktikan rasa mahabbah, rasa cinta terhadap Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yang pertama adalah as-sholatu alaih. Akeh-akeh maca sholawat ning Kanjeng Nabi. Mulakno ora ning Gondang, ora ning Kampak, ora ning Munjungan, pokok peringatan Maulid Nabi wis mbuh kuwi engko hadrowan, nekane hadroh ngendi ngene iki. Nek ra ngono wingko pokoke mesti sholawatan. Apa kuwi maca tiba, apa kuwi maca simtuduror, apa kuwi maca rotib, pokoke mesti hubungane karo sholawat. Keranten punapa? Li'anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, Kanjeng Nabi niku dawuh, man ahabba syai'an aktsaru min dzikrihi. Nyapa kok sholawat itu sebagai bukti bahwasanya orang itu benar-benar mencintai Rasulullah? Karena uang niku nek demeni sesuatu mesti sering nyebut jenenge. Kaya mak-mak ini kok
seneng karo bojone, dilalah ditinggal lunga diluk ning Surabaya. Anake panggah diuring-uring, bapakmu iki mang ning ndi, bapakmu iki mang nyapa. Jenengan kok terusno karo anake, ditinggal kuliah seminggu no ning Malang no. Panggah ngrasani, panggah ngomongne, bahkan kadang sampai kelindian nglindur-nglindur. Wong nek tresno ya ngono kuwi. Kadang ora asir nyebutne latah-latah, kleru-kleru nyebutne jenenge. Saking demene karo Gus Ikdam ngomongne Obah Didik Ikdam, nyapo-nyapo Ikdam, Obah Didik Ikdam, kok takok wonge teko kok sawange lho. Kok tidak takok wonge teko. Lah ngoten niku, mulakno akeh-akeh maca selawat mlebu bulan Maulid ngeten niki dikurangi. Perkataan-perkataan sing kurang tepak, napa sing ora pas, iki dilawongi kabeh. Akeh-akeh maca selawat ning Kanjeng Nabi. Dan sejalan kalian dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna aulan nasi biyaumal kiamah aktsaruhum alaiya sholah. Sak temene wong sing paling utama cara jenengan kok lomba disik-disikan pengen manggon ning ngarep enek pengajian Gus Ikdam, jenengan mesti gampang entuk panggen VIP. Kira-kira cara wonge di VIP ini maremno mboten? Diutamakne ngono maremno mboten? Jenengan ning warung dilalah sing duwe warung iki kok kenal, wah iki dulure kancaku, dulure neh. Bar kuwi jenengan iki malah dienak-nakne ning kono. Nek ra ngono jenengan ning ndi? Apa ning polsek duwe masalah apa? Dilalah kok diutamakne mriki kula dhisikne, Bu. Wong ngurus surat kehilangan. Kehilangan apa? BH. Umpamane. Nek ra ngono ning ndi? Nggih to? Ning Koramil ngurusi apa? Diutamakne didhisikne. Ae mesti seneng nggih mboten? Lah jenengan sok nek pengen didhisikne dicetimbali karo Kanjeng Nabi, he wong gondang, he wong galek kae. Sing penggayane kadang kala ya rasan-rasan tanggane, kadang kala ya nganu tapi kayak ketoke sregep selawatan kene. Lah jenengan ditimbali dhisik. Nek pengen ditimbali dhisik, ket sakniki siapno member amprih entuk syafaate Kanjeng Nabi. Piye carane nyiapne? Lambene lesane iki dijak istiqomah maca selawat. Karena inna aulan nasi biyaumal kiamah aktsaruhum alaiya sholah. Sak temene wong sing paling utama ditimbali Kanjeng Nabi, ditimbali Rasulullah inggih punika wong sing akeh maca sholawate. Bahkan tidak hanya itu, mengingat dari beberapa fadilah-fadilahnya sholawat niku luar biasa. Qada'ul hawaiji wal autar. Sholawat ini sebagai pemenuh hajat-hajat panjenengan. Uang kok ahli sholawat tidak hanya menyebabkan kelak mendapatkan syafaatnya Kanjeng Nabi, tapi insya Allah hajat-hajate cepet diijabahi karo Gusti Allah. Mulakno nek uang kok ahli sholawat iki mesti cepet duwe kepinginan apa gampang kok kabul, gampang mandi. Mulakno ora pondok pesantren, ora ngendi iki mesti duwe acara di mana mbongko malam Jumat, mbongko malam apa mesti ana acara sholawatan. Karena kendaraan terbaik untuk doa-doa kita adalah membaca sholawat. Ma min du'a ila bainahu wa bainas sama'i hijabun. Tidak ada doa kecuali di antara doa tersebut terdapat hijab. Artinya doa panjenengan tidak akan naik ke langitnya Allah atau tidak akan sampai wonten ngarsane Gusti Allah hatta yusolli alaiya, sampai jenengan niki wau istiqomah maca selawat ning Kanjeng Nabi. Fa idza shalla alaiya, nalikane jenengan kok wis gelem maca selawat ning Kanjeng Nabi, in kharaqa dalikal hijab, maka penghalang-halang yang menghalangi doa-doa panjenengan sampai ke depannya Allah, sampai wonten ngarsane Allah, niki semua akan hancur, akan lebur nek jenengan wis gelem maca selawat. Wa rufi'at doa, dan akhirnya dungane panjenengan munggah ning langit, jenengan karek ngenteni dongamu di ACC pusat. Mila kula yakin sedaya ingkang hadir niki wau ingkang nderek selawatan ket bar magrib iki mang, kula yakin niki uripe tata donya akhirat lan insyaallah slamet donya akhirat. Amin Allahumma amin. Sing nomor loro, Gus, nek pengen dudane rasa mahabbah, rasa tresno ning Kanjeng Nabi,
nek pomo kula ya wis mulutan ngeten niki, mantun niku wis akeh-akeh maca selawat. Niku napa cukup ngoten mawon? Dereng. Nek dawuh Imam Nawawi niku nek papat. Lah sing nomor loro cara membuktikan rasa mahabbah terhadap Rasulullah itu adalah wa itba'u sunnatihi, mengikuti sunnah-sunnahnya Rasulullah. Lah iku sing kudu digrayai ning awake dhewe. Contoh kaya awake dhewe kadang biasane hobine rujakan ning ngarepan, ngundang kanca-kancane senam. Mari kuwi ngitung bandane tanggane. Ngenekne acara hibah akbar. Sing tukang hibah wonge teko. Kudung ireng biasane. Sing ngejak kudung kuning. Ya ta? Lah sing biasane ngono kuwi karo ngitung bondone tanggane rujakan karo kepedes. Lah iya. Lah ya moro-moro meteng kok. Bapake sapa? Mosok Cah Hadro. Lah. Wis kok barno wis pangga ngono wae iki dikurangi. Apa gibah kuwi sunah Kanjeng Nabi? Mboten. Lah mulakno dikurangi. Krana nek jenengan barno jek ngibah, barno jenengan mengaku aku iki tresno karo Kanjeng Nabi, aku iki pengin entuk syafaat Kanjeng Nabi, aku iki pengin slamet sok andian. Nggih dereng saged. Wong bukti cinta terhadap Rasulullah niku ya enek beberapa poin niku tadi. Tidak cukup hanya membaca sholawat saja. Wa itba'u sunnah, ikuti sunnah-sunnah Rasulullah. Wis cara enek kancane gibah meneng ae, syukur-syukur nyisih. Krana krungu tok ya rapi. Cara enek wong ngitung bandane tanggane, syukur-syukur ya nuturi. Wis kabeh wong enek jatahe dhewe. Lah tapi ketoke ora masuk akal ngene wis bene. Mbok menawa wis sok ae genti ya tata apa piye. Lah wis ngoten niku. Nek ra ngono sunah Kanjeng Nabi niku kathah sanget. Bahkan Rasulullah niku nggih nate matur cara mudah untuk masuk ke dalam surganya Allah. Jadi kan sing diarani itba'u sunnah niku mengikuti dawuhnya Rasulullah, nderek tindak lampahi Rasulullah. Niku kathah sanget. Pokok akhlak sing sae niku nggih akhlake Rasulullah. Akhlak sing sae, sing pantes, sing menarik niku rata-rata nggih akhlake Rasulullah. Wong Rasulullah niki mandhap wonten donya niki tujuane nggih innama bu'istu li utami makarimal akhlak, nyempurnakne akhlak tujuane niku. Mila awake dhewe niku nek mlebu bulan Maulid sak liyane sregep selawatan, akhlake iki ya ditata. Piye sekirane lakune niki rada pantes. Woh, biyen iki aku ora patek nutup aurat, cara senam ngono kadang ning ngarepan, klambine anake dinggi, welute 13 mecotot kabeh. Woh, iki dikondisikan. Iki rada nggih klambi rada kombor, rada piye. Woh, biyen iki aku wirawiri, ra patek kudungan, rambut digramason. Mari kuwi ya wis karo klambine metetet ngapret. Roke sak dhuwur pupu. Woh, aku ki pengin duwe rasa tresna karo Kanjeng Nabi. Woh, iki klambiku tak pantesi. Keranten punapa? Ada beberapa dawuhnya Rasulullah atau perintahnya Rasulullah yang ditafsiri oleh ulama ahli hikmah, ulama-ulama yang ahli mengobati hati manusia. Dados anek ulama ahli hikmah niku dawuh wa an ba'dil hukama'i arba'atun hasanun walakinna arba'atan minha hasan. Ada 4 perkara yang nilainya baik, namun ada 4 perkara lain yang nilainya jauh lebih baik lagi. Ono 4 perkara kuwi apik, tapi enek 4 perkara neh sing nilaine sak ndure kuwi mang. 4 perkara kuwi mang. Sing pertama nopo? Al haya'u. Al-haya'u minar rijal hasanun walakinnahu minal mar'ah ahsanu. Sing pertama inggih punika adanya rasa malu pada kaum lelaki. Wong lanang ini iso duwe rasa isin. Niki apik, malu bagi seorang laki-laki niku sae. Akan tetapi luweh apik maneh nek akhlak malu niku wae sing lakoni wong wedok. Dadi hayak niku ya termasuk dawuhe Kanjeng Nabi,
Dan ketika seseorang itu melakukan akhlaknya Rasulullah, dia juga akan mendapatkan pahala dan masuk ke dalam kategori orang yang mencintai Rasulullah. Artinya pripun cara diaplikasikan dalam kehidupan ini? Semisal mlebu bulan Maulid, aku sak liyane sregep sholawatan, ibu-ibu malih gelem nutup aurate. Cara biasane nyapu ning ngarepan karo rada njuwentit, bokonge metetet, Pak Camat liwat mah tawa-tawa. Monggo Pak Camat pinara. Wah karo ngedit ndogek. Awake dhewe kimplah-kimplah. Disawang kaya gunung Cikrak bodine. Pak Camat liwat mah tawa-tawa, Pak Camat ngopi mriki lho. Lah niki nek jenengan kok sadar, ya Allah, aku iki pengen kok nek ngaji Gus Ikdam kae. Piye amprih ditresnani Kanjeng Nabi. Sudahlah, tutupono wong lanang kuwi nek duwe sifat isin kuwi apik, tapi luweh apik neh nek wong wedok duwe sifat isin. Akhire malih rada isin, wah iki wulan Maulid, auratku tak tutupi. Wah napa? Tidak hanya masalah aurat. Mungkin dulunya suka dengan rezeki-rezeki yang haram, isin karo Gusti Allah. Wong aku wis dikeki nikmat koyok ngene, dikeki nikmat sehat, dikeki nikmat ngene, mosok aku koyok ngene. Isin karo Gusti Allah. Aku iki lho kok terlalu ngraito, tapi aku belas ora tau ngibadah. Lah ini niki termasuk orang yang melakukan sunnahnya Rasulullah. Dan ketika seseorang itu mau melakukan sunnah-sunnahnya Rasulullah, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sapa wonge sing ngurip-ngurip sunnahku berarti wong kuwi mang tresno karo aku, dawuh Kanjeng Nabi. Wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Lan sapa wonge sing tresno karo aku bakal ning surga karo aku. Bayangkan jenengan ngaji karo Ikdam lho, direwangi ndepipil turut kandang. Iki ra resiko kena paku, kadang ngadeg, iya, kadang sampai ngowoh-ngowoh metetet, sampai kadang anake sampai enek sing nangis, kadang enek sampai raruh, ra ketara ngene ngowoh-ngowoh, ki wong ning ndi. Bayangno perjuangane panjenengan niki wau, bar kuwi kok hiasi kok kembangne ning omah nglakoni sunah-sunah Kanjeng Nabi. Kamu akan masuk dalam kategori orang yang benar-benar mencintai Rasulullah. Dan ketika kamu benar-benar mencintai Rasulullah, temanmu di situ tidak hanya Muhammad Ikdam, tapi di tengah-tengah kita ada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah saiki lho sampean lah aku mek omong ini demenmu ra umum. Toleh. Bayangno, wong Kanjeng Nabi lho, kelasé Nabi Yusuf sing terkenal nggih antenge kliwat lho. Nggih antenge lho. Wong wedok nak nyawang gantenge Nabi Yusuf iku iso pedhot tenan. Ngirisi wortel kleru tangane. Lah kuwi cara sing nyawang cah lanang ya kleru lato-latone to, Pak. Manuke tugel ngepok, sunat ngepok iso ora sadar. Kuwi jek dikalahne karo gantenge Kanjeng Nabi. Gantenge Kanjeng Nabi niku kliwat, Pak. Liwat. Bayangno wis Kanjeng Nabi panutane dhewe lho, Muhammadun basarun lakal basar. Kanjeng Nabi niku menungso ning ora kaya lumbrahe menungso. Bal huwa kal yakuti bainal hajari. Kanjeng Nabi niku kumpul ning karo menungso kuwi kaya krikil, kaya koral. Kanjeng Nabi kaya inten. Nek kaya Pak Camat iki lumayan, kaya watu hitam jenengan watu gombong. Ya ora? Ngono kuwi. Kaya aku ya kaya watu-watu apa wis watu hitam apa ngono lah. Kaya cah adoh iki watu rel sepur lho. Lah, wis ngono kuwi. Tukang syuting iki watu akeh. Lah. Sing ngomong wis tak omongke mang kuwi ngrungokne apa ora to? Goblok eram kowe iki jaran. Lah, mungkin domikine padha Camat mangok. Lah, mila ngoten niku. Kanjeng Nabi niku istimewane kaya ngoten niku. Mulakno nek jenengan kok iso ngembangne iso nglakoni sunah-sunah Kanjeng Nabi, jenengan akan masuk dalam kategori orang yang benar-benar mencintai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Mulakno rasa isin iki dibenahi neh, termasuk isin karo Gusti Allah, isin karo sesama manusia, isin karo tanggane. Aku ki wis tuwek, aku ki wis tau ning Mekah, aku ki wis tau ning kaji.
Aku ki ya wis tuwek, mosok ning ngarepe anakku aku malah ngene. Aku ki wis tuwek, mosok tukaran ning ngarepe putu-putuku. Aku ki wis tuwek, mosok pelitku tambah. Lah ngoten niku, isin niku luas, isin niku al haya niku luas. Lah mulakno nek jenengan mlebu bulan Maulid ngeten iki isine dibenahi maneh. Nah, terutama wong wedok-wedok. Terus mari kuwi sing nomor loro napa? Wal adlu min kulli ahadin hasanun. Adil. Adil, setiap manusia dianjurkan untuk menjadi orang yang adil. Walakinnahu minal amru walakinnahu minal umaroi ahsan. Adil bagi setiap manusia itu bagus, akan tetapi bagi seorang pemimpin adil itu lebih bagus. Mulakno niki nek dilungkas calon pemimpin-pemimpin kan enten niki nggih to. Mulakno panjenengan iki nek dadi pemimpin sing adil tenan. Lho Gus, berarti niki nyemoni pejabat. Apa pemimpin iki masang mek pejabat tok? Contohnya ya wong lanang-lanang kuwi lho. Minimal kan jenengan dadi pemimpin rumah tanggamu toh. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap pemimpin kelak akan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah, nek jenengan berarti dadi wong adil karo anake adil, karo keluargane adil, dadi lurah karo rakyate adil, dadi camat karo masyarakate adil, dadi apa neh munggah neh adil. Lah ketika jenengan bisa adil berarti jenengan juga termasuk melakukan sunnahnya Rasulullah, karena adil itu juga perintahnya Rasulullah. Dan yang nomor 3, wat taubatu minasyekh hasanun. Tobat bagi seseorang yang sudah tua itu baik, bagus. Walakinnaha minasyababi ahsan. Akan tetapi bocah nom iki nek gelem tobat iki ya luweh apik, karena salah satu penghuni surganya Allah adalah orang yang bertobat pada usia muda. Karena napa? Nek pomo wong tuwek kok tobat ya wis wajar, pancen wis nyedeki akhir, Pak. Nyedeki ning balik papan ki wajar, wis lumrahe. Tapi nek cah nom gelem tobat, insyaallah masa depannya tidak akan ternodai oleh keburukan. Insyaallah dadi bocah nom as-sababuhum imadul hadir. Dadi bocah nom sing dadi pondasine, dadi pilare bangsa iki, wa amalul mustakbal, dan menjadi pemuda harapan masa yang akan datang. Syukur-syukur dadi subhanul yaum rijal wat. Pemuda hari ini adalah pemimpin masa depan. Mulakno ning gondang niki cah nom-nome terus disupport Bu, terus diupeni sing gayeng, sing tenang. Mari kuwi didukung sing apik. Ning mriki pondok-pondok nggih kathah diarahne sing tepak. Cah nom-nom ya ngono. Pinter-pinter golek kesibukan. Aja sampai jejer madrasah wis ora betah. Aja sampai jejer pondok ora betah. Jerene ora gaul, ora keren. Hidup ini bukan masalah perjuangan keren atau tidak, tapi masalah kita itu selamat atau tidak, dan masalah kita itu diridhoi oleh Allah atau tidak. Mulakno jenengan bertahan ae ning galek niki rata-rata akeh wong alim Pak Camat mriki. Jenengan asline galek napa mboten ya? Tulungagung. Galek niku kathah tiyang alim. Mbah buyut kula niki nggih galek Mbah Asnawi mriki. Galek niku wong hampuh-hampuh akeh. Aja sampe ning galek iki barno wong ya kuwi mang waleh cedhek pondok, waleh cedhek madrasah. Mosok engko pondok sing ramekne mek gur wong jaba tok, luar galek. Madrasah sing ramekne mek luar galek tok, aja sampe. Nek iso wong galek terus nyetak kiai. Krana salah satu kunci padange ati niku nek cedhek kiai. Untuk kaya Pak Camat walaupun omahe Tulungagung, tapi ning galek kok ahli silaturahmi. Khususnya ning para masyayikh, positif atine padang. Saestu niku Pak Kapolsek. Saestu niku. Karena apa? Fa innallaha azza wa jalla yuhyil quluba binuril hikmah. Karena sesungguhnya Allah azza wa jalla menghidupkan hati yang mati, hati yang gersang dengan cahaya ilmunya para alim ulama. Kama yuhyil ardul maitata biwabil sama, seperti halnya Allah menghidupkan bumi yang mati dengan turunnya air hujan. Mulane nek sowan kiai kan ragat nggih mboten patek kathah to.
saiki wis mek monggo Mbah Yai, malah sing ngetokne kopi kadang kono, sing nyuguhi kono, kadang awake dhewe ya wis salaman bablas ngono ae. Malus 12 ora patek ngrenjel, kadang ya wis ora nggo apa-apa, kadang awake dhewe malah mek sambat niki lho bojo niki lho diwayuh mboten purun. Niki lho gek tambah lemu napa pertombok mawon Yai. Nek ra ngono mek sambat nyambut gawe ae, nek ra ngono mek sambat anak lha sirmu gawe tok ra gelem ngopeni wong tolol. Mulakno sing nomor 3 niku wau, nek jenengan pengen nglakoni sunah Kanjeng Nabi, salah satu yang didhawuhkan oleh Rasulullah inggih punika at-taubah. Mulakno nek wong NU niku mesti identik dengan istighfar, karena li'annal istighfar yamqud dzamba. Istighfar niku wau iso hapus dosa-dosane menungso, dosa-dosa sing akeh mang malih luntur. Mulakno nek mari salat niki mesti astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Istighfar mari salat ya enek ning NU tok wi, ora NU ya ora enek. Mulakno jenengan aja sampai salah kamar. Wong galek baru malah nyekolahne anake ning sekolahan sing modern ngendi ngono, mulih-mulih anake ra tahlilan, mulih-mulih anake ra wiritan. Wah, kesalahan berat. Krana lha pripun teng galek niki pondoke tuwek-tuwek, pondok justru sing tuwek kuwi sing mandi. Sing sanate genah ya kuwi pondok-pondok tuwek kuwi. Lho mboten Gus bangunane apik mriko. Didelok niku ora masalah bangunane, sanate gurune, potensine gurune. Lah niku sing dikaji kitab salaf, dawuh-dawuh ulama salaf, lah insyaallah anake panjenengan niku slamet donya akhirat. Sing nomor 4, wal judu minal aghniyai hasanun. Dadi wong sing dermawan, orang yang kaya itu dermawan itu baik. Walakinnahu minal fuqara'i ahsan. Akan tetapi wong nek melarat, wong ra duwe apa-apa, iki dermawan ya luwih apik. Lho Gus, maksudnya pripun? Lah wong dermawan sing diwehne apa to? Minimal tenagane, minimal keikhlasane. Lho, jenengan nek gelem sedekah, nalikane jenengan niku Gus kula wong fakir ngeten iki sing disedekahne napa? Lho, la in sakartum la azidannakum. Malah ditambahi nikmate karo Gusti Allah. Klerune wong saiki ning donya niki sedekah ngenteni nek wis duwe dhuwit. Padahal engko nek enek duwite tenan malih eman-eman. Bener napa mboten? Wonge teko aku tenan nek sugih ngono tenan montorku tak jariyahne ning masjid kono. Aku nek sugih tenan pondok kono, masjid kono, musala kono tukokne genteng. Duwe dhuwit tenan ya eman-eman. Sing alasane engko piye lah kuwi. Padahal Allah Subhanahu wa taala ya Allah, padahal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dawuh as-sahiyu al-jahilu sahiyu, wong bodho ning loman ahabbu ilallah iki luweh ditresnani Gusti Allah min abidin bakhilin, daripada wong ahli ibadah ketarane sregep bendina ning masjid sampai turu masjid tapi medite kliwat ngegem tot ora mambu. Wonge teko kudu ijo biasane. Ya toh? Lah mila nek jenengan pancen pengen nglakoni dawuh-dawuh Kanjeng Nabi, sunah-sunahnya Rasulullah niku kuwatah sangat. Tidak hanya 4 yang saya katakan tadi, tidak hanya malu, tidak hanya adil, tidak hanya taubah, tidak hanya dermawan, tapi masih banyak lagi. Gus nek pengen paham sunah-sunah Kanjeng Nabi pripun Gus? Ngaji yo, karena di dalam ngaji pasti mengajarkan sunah-sunahnya Rasulullah dan perintah-perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Insya Allah saking menika jenengan akan mengerti apa yang harus kita lakukan dalam hidup ini. Dan yang nomor 3 dan nomor 4 bukti kecintaan terhadap Rasulullah apa? Hubbu ahli baiti, mencintai keturunan-keturunan Rasulullah. Dan yang nomor 4 adalah hubbul ansor, mencintai sahabat-sahabat ansor. Siapa sahabat ansor? Orang-orang yang menolong agamanya Allah, orang-orang yang memperjuangkan agamanya Allah. Mila insya Allah perkumpulan ini perkumpulan ingkang barokah. Niki keranten kula pun dikode niki pun jam 10 selak ning Kampak
Ya gelis, lah mangkem recek ae salahmu dhewe. Lekas ngaji toto-toto sakniki wis dikabari kula ning Kampak. Lah ning Kampak perjalanan pirang jam minggu dikawal mumet aku. Mulakno nek wong ngaji mbuh sapa ya aja aku tok. Iki ndang toto, ndang penak aja kemrecek kae. Terutama sing ning ngarep, terus aja bodho ngadeg sing ning ngarep kuwi krana sing ning mburi pengen roh wong ganteng. Paham? Wes ngono liridho ilah wa syafaati Rasulullah wa karomatil auliya wa maunatil ulama. Al-Fatihah. Dirpikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan mugi-mugi sedaya ingkang hadir pinaringan umur ingkang barokah, rizki ingkang barokah, keluarga ingkang barokah, keturunan ingkang minas solihin, ahli ilmi wa ahli khair. Ya Allah, sedaya mawon ingkang hadir menawi ingkang gadah penyakit mugi-mugi enggal panggih jodhonipun obat. Ingkang gadah utang piutang mugi-mugi enggal saged nglunasi utang-utangipun. Ingkang gadah masalah mugi-mugi enggal panggih jalan keluaripun ya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wa afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.